Kok kaya ngene abot uripku yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendina ngaretke sapine tangga bayarane tapi ra sepiro nasib pacar ya ora duwe tapi yo sapa sing gelem ngambek aku gawean mung cuman ngaret ke sapine tangga tapi ora apa-apa kabeh wis kersane Gusti Allah sithik lan akeh yo tetep disyukuri nak wong sing bersyukur ki yo bakalane dikek jalan karo Gusti Allah. Kayak aku kayak kenal kali juri kayak kita Lek, napa ning ngono? Lah iki picek kowe to, Il. Wong jelas-jelas kene lagi ngaret kok. Kowe iki teko nyapa? Kene lho rene ngobrol. Lah iki jane arep ning endi to, Il? Amarane kancaku lek jarine mulo ning kono jare. Pite mogokmu. Adoh to? Ya lumayan. Nah, mang menit ya eneng. Iki kowe ngaretke apa to, Lek? Ngaretke sapine tanggoku. Lah iki wis dibojo rung suwe ora ketemu. Boro-boro bojo, pacare ra enek sing gelem kambek aku. Kowe enek sing gelem kambek tukang ngaret kaya ngene iki. Ya eneng ning ya raimu ya elek men kok ngono ya. Iya, raiku ki elek, Mas. Ya wis apik kerjane halal. Iya. Lah aku ki mbok dikenal-kenal nih, nek iki duwe kanca cewek iki. Ki pas, Lek. Iki eneng kanca cewek. Tenan. Ini yo kon ngenalke aku cowok iki. Tenan. Apa tak temokke? Yo temokno aku. Ayu. Iya. Seksi. Yo lumayan. Swemok. Iya. Buadine kayak gitar Spanyol kae. Ora, kayak bass. Ya bener. Ya wis kok paranono, kok jangan ketemu aku ning kene. Yo ngono ya, Le. Iya. Ya. Kita paranane sik. Barwi ketemu ning kene nah ya? Iya. Kowe jeneng kene to? Ya iya, aku urung rampung ngaretku. Oh iya. Ya wis, tak parane sik ya. ya. Kono paranono. Muga wae Dalail ki kenalne aku pacar sing gelem kambek aku sing gaweanku cuma ngaret. Cewek elek cuek sih. Duhai, susune gudi. Enak tok. Muga gelem tenanan. Yo. Saya tak nyeluk kancaku saya. Lek juri. Rene yo. Yo Il, tak rono. Wah, iya cocok iki. Video kenalan ngambek cewek iki. Wis aret tapi bagare tak tinggal ae. Muga wae omongane Dalail bener iki. Ceweke seksi semep. Mantep iki. Bener Dalail. Ceweke kolene delok kombri seger ngono. Wayu tenan iki. Rambute iso kaya wong londo wane roti iki mesti. Lek, piye Lek? Ini mantap ora? Mantep pol. Serok wis wedi kaget. Mantep tenan. Cocok ora kira-kira? Cocok. Mending Lek, kenalan. Yo wis kenalan. Yo wis.
Ti, ki kenalke koncoku ki Ti. Petrek piye? Aku juri. Aku Tuti, Mas. Il, aja dilat ya. Piye lek? Kowe iki kocok, kowe piye to, Il? Kocrok piye to lek? Ya wong iki juri ngenalke aku cewek body sing seksi. Sing susune budi. Lah kok sing malah mbok tekake tromboso planet luar angkasa koyo ngono. Il. Bejare njalukmu sing gwedi. Semok ndase gwedi. Lah kae deloken. Lho napane koyo ngono kok. Iki wegah aku, Il. Wis suwe-suwe tak pantun kowe, Il. Pantun apa wi? Ikan hiu makan kodok. Pekok. Teman apa lek? Baut Piye to? to? Abu-abu. Luindok bosok. Ikan hiu makan kodok. Pekok. Teman apa lek? Baut Piye to? to? Abu-abu. Luindok bosok.